باب مناقب زيد بن حارثة utawi iki manakibe manani manakib kata keagungane kebagusane nggih keutamaane monggo Zaid bin Harisah maulan Nabi kang dadi punakawane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam waqala dawu sapa al bara an nabi anta utawi sira sira Zaid iku akhuna dulur kita wa maulana lan napa napa niku puno kawan kita Habibin kala hadasan Khalid bin Mahlan kala hadasan Sulaiman kala hadasan Abdullah bin Dinar an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu kala tausaba Abdullah ba'asa ngutusaba an Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'asan ing utusan wa amara lan dadekaken amir dadekaken pemimpin sapa Kanjeng Nabi alaihim ing atase ba'san Usamah bin Zaid in Usamah bin Zaid ato ana mongko nacat sapa ba'dun nasi sebagian menungso fi imaratihi ing dalam kepemimpinane Usamah dadi pemimpine Usamah bin Zaid krono cinom umur 18 pokoke mongko dawuh sapa annabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam in taqta'anu lamun nacat sapa sira kabeh fi imaratihi indalam kepemimpinane Usamah faqad kuntum monggo teman-teman wis ana sapa sira kabeh iku taqta'ununa ta'ana yatunu iku nacat sapa sira kabeh fi imarati abihi indalam kepemimpinane bapake Usamah nek kuwon mencela Usamah sama dengan mencela bapaknya yaitu Zaid mingko belu indalam sak durunge wa yumullah demi Allah sak durunge Usamah hingga naik teman-teman wis ono sopo Zaid ikulah khaliqan yakti dan cipta akan lil imarati kadwi dadi pemimpin wa hingga nalan yakti sak temeni ono sopo si Zaid ikulah min ahabbin nasi lu yakti lu songko luwe dan temenini menungsa ilayya marang insun-insun Kanjeng Nabi wa inna hadha lan sak temne iki sinten iki Usamah iku lamin ahabbin nasi iku yakti luweh den temne menungso ilayya marang insun ba'dahu in dalam sa'usi Zaid wa bila kala haddasana wal hasil matan Zaid gada putra Usamah Usamah ditunjuk pemimpin menjelang Kanjeng Nabi Saido orang podo geger lare enom pot ditunjuk dadi pemimpin tetap Kanjeng Nabi memberangkatkan tapi beberapa saat setelah diberangkatkan Kanjeng Nabi Saido akhiri wangsul Usamah teng Madinah setelah Kanjeng Nabi Saido Kanjeng Nabi Abu Bakar Sayyidina Abu Bakar mengutus lagi Usamah untuk menjadi pemimpin peperangan memimpin penuh dan dicacat oleh manusia tajak Abu Bakar mengatakan saya akan melangsungkan apa yang telah ditetapkan oleh Rasulullah. Tapi ternyata Jaisu Umamah menawa angsal kemenangan akhirnya. Itu pada saat sinten pada saat Abu Bakar kemenangannya pada zaman Khalifah Abu Bakar. Wa bihil qala hadatsana Yahya bin Qaza'ah qala hadatsana Ibrahim bin Sa'ad ani zuri an urwa ta'an Aisyah radhiyallahu anha qala tawu sabu Aisyah da qala manjing alaya ing atasi ingsun sapa qaifun juru bedhe nasab wan nabi ta kanjeng nabi ku syahidun iku nakseni wa Usamah tu Utaisah bin Zaid la utai Usamah bin Zaid wa Zubnul Harisah lan Zaid bin Sarisah iku mutajian iku turu miring karune faqala mongko ngucap sapa qaif in hadil aqdam satamni ikla pirobro telamaan ba'du wa ta sebagian hadil aqdam iku mimba din sangko sebagian kang liya qala dawu sapa si rawi rawine sinten inggih punika sinten napa niku faqala dawu sapa si rawi wa rawine sinten Urwah rawi ngoten mangke fasurra mongko den bungaken midalika kelan mengkono-mengkono niku kaul ucapan qaif wa ajabahu
lan gawa akan napa niku napa niku apa si kaul hu ing Kanjeng Nabi kaulu qaif wa akhbaru mongko ngabari sapa Kanjeng Nabi bi kelawan ikhlas kaul Aisyah ta ing Dewi Aisyah. Napa kok perlu dibedhe nasab, karena ada yang menyangka Usamah sanes putrane Zaid gara-gara kulitnya ndak podo. Sing sitok ireng sing sitok kuning. Putih lah. Noten karena dia babu dikri Usamah bin Zaid tapi nutur Usam bin Zaid. Tapi kalau hadasana kutai bin Sa'id. Kalau hadasana laisun an Zuri an Urwah an Aisyah radhiyallahu anha. Anna Quraisyan ing sak temne Quraisy iku ahammanhum kunyusahaken hum ing Quraisy apa sa'nul mahzumiyati tingkae wadon kang bangsa mahzumiyah wonten siji. Faqalu mongko ngucap sapa sing Quraisy mayyajtari alaihi man utawi sapa iku yastari wani sapa siman alaihi ing atase Kanjeng Nabi illa Usamatu napa illa Usamatu bin Abdi Zaid la illa Usamatu bin wa mayyajtari alaihi illa Usamatu bin Zaid kecopo Usamah bin Zaid khibbu Rasulillah kang dadi napa kekasih atau dedemenan kekasih utusan Allah sallallahu alaihi wasallam pun bismillahirrahmanirrahim hadasana jadi napa kelebihane dicintai oleh Rasulullah bahkan mangke atau keterangan putune mawon disenengi dengan yang lain putune sinten berarti putune Zaid wabila kala kadwa hadasana aliyu bin qaliyun kala hadan sufyan kala dawu sufyan dahabtu lumaku sapa insun as'alu Khalid takon sapa insun az-Zuhriya ing Zuhri an hadisil mahzumiyati sangka hadise wadon kang bangsa mahzumia poso khabihi monggo napa niku bismillahirrahmanirrahim bengok sapa napa niku napa sapa si Zuhri bi napa niku poso khamongko bengok sapa si Zuhri bi kelawan insun kultu ngucap sapa insun napa niku bismillahirrahmanirrahim napa niku li Sufyan marang Sufyan falima tahmilhu falam bismillahirrahmanirrahim daisam kultu ngucap sapa sing ingsun tak sampean faliman wa falam falam okay. Kultu ngucap sapa ingsun li Sufyan marang Sufyan falam tahmilhu ana ahadin mongko orang go ono nggih falam tuhmilhu ana to orang nanggung to nggawa sapa sira hu ing hadis an ahadin songko wong suwiji sampean nggawa teko sinten ngoten lho ngoten lho kula jawab sapa Sufyan wajadtuhu nemu sapa ingsun hu ing hadis fi kitabin ing dalam tulisan kana kang ana apa kitab iku kata boikun nulis hu ingkilam sopa Ayyub bin Musa Ayyub bin Musa an Zuhri sangka Zuhri an Urwah ta sangka Urwah an Aisyah ta sangka Dewi Aisyah radhiyallahu anha nemu an namro'atan ing sak temene wong wadon min bani mahzumin sangka bani mahzum iku sarokot wis nyolong sopa imro'ah faqalu mongko ngucap sopa kaum kaum Quraisy man yukallimu fihan nabi man utai sopa iku yukallimu ikunda napa matur sopa siman fiha in dalam imro'ah an nabiya in Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam falam yajak dalam yajak tarik mongko rawani sopa akhadun wong suici ayukallimu in yanto matur sopa akhadu in Kanjeng Nabi wakallamahu mongko maturhu in Kanjeng Nabi sopa Usama bin Zaid sopa Usama bin Zaid faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi inna bani Israil sabatani bani Israil kana iku ono apa kelakuan idasari konalikane nasen napa niku napa nyolong fihim ing dalam bani Israil sapa asyarif wa mulya taraku mongko ninggal sapa bani Israil hu ing syarif
Wa idza saraka nalikani napa niku napa idza sarika nalikani nyolong safihim ing dalam Bani Israil sapa ad-dhaif wong lemah qata'uhu mongko motong sapa Bani Israil ing dhaif laukanat Fatimatu lamun ono umpomo laukanam umpomo ono sapa apa Fatimatu Fatimah ai sarokot nyolong la kotok tunjuk di mekat sepain sunya daha ing tangane si Fatimah. Wabila kala hadasana al-Hasan Muhammad kala hadasana Abu Abbadin Yahya bin Abbad kala hadasana al-Majisunu kala abarna Ubadullah bin Dinar kala dawa sapa Abdullah bin Nadhara mirsani sapa Ibn Umar sapa Ibn Abdullah bin Maryauman ing dalam suri cinitina wawa halitai Ibn Umar kufil masjidi ing dalam masjid ningali ila rojulin marang wong lanang ya sabu kang nyeret sapa rojul siabahu ing pira-pira dadi rojul finahiyatin ing dalam suwajine arah minal masjidi sangka masjid faqala mongko dawuh sapa Ibnu Umar undur man hada ningalono man iku sapa hada utawi iki laita hada indi laita hada muko hanabo niku sinar rahmanir rahim laita hada indi muka-muka bismillahirrahmanirrahim laita hada indi bin nun laita hada muka-muka iki iku indi iku parek in dalam sandingi ingsun muka-muka iki roh aku parek kala muka kala dawuh ngucap-ngucap lahu marang si Ibnu Umar sapa insan ama ta'rifu hada ya Abu Abdurrahman ana ta ora weruh sapa panjenengan hada iki lah wong ya Abu Abdurrahman ibaba Abdurrahman hada utawi iki iku Muhammad bin Usama iku Muhammad bin Usama. Jadi Zaid punya enggak ada putra Usama, Usama enggak ada putra namine Muhammad. Putune berarti putune Zaid. Krungu nek niku putune Zaid sing dimong jeng Nabi. Kala dawuh sapa sirawi fatok to'a mongko dingkluk sapa Ibnu Umar Ibnu Umar dingkluk akan sapa Ibnu Umar Umar raksahu ing sirai Sayyid ing mustanaba ing mustaqone Sayyidina Umar wa naqara lan napa wana qara biyadaihi fil ardi wana qara lan napa bolongi sapa Sayyidina Umar biyadaihi kelawan tangan loro ni Sayyidina Umar fil ardi in dalam bumi summa qala nuli matur sapa Sayyidina Umar law ra'ahu lamun ningalihu ing Muhammad bin Usama sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam la ahabbahu yakti temen sapa si jeng rasulhu ing Muhammad niku wau nopo wana koro biyadi fil audi wonten sing arani niku fi'lu fa'ala dhalika ta'ziman lahu. Jadi dia bolongi bumi niku niku dengan dua tangannya dengan dua jarinya okay? Dengan dua tangannya karena mengapa ta'zim napa ngagungaken dhateng sinten dhateng Muhammad bin Usama. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bila qala hadatsana Musa bin Ismail qala hadatsana Mu'tamirun qala Dawud sama Mu'tamir sami tu ngrungu sapa ingsun api ing bapak ingsun hadatsana qala Dawud had sapa api hadatsana nyritani ingsun sapa Usbab Usman an Usamah bin Zaid radhiyallahu anhuma ana boni go haddasa hale nyeritani sapa Usamah ani nabi ing sakden ing sangka kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam nyeritani annahu ing sakden kanjeng nabi iku kana iku ngalap iku ana sapa kanjeng nabi iku yakhudu ngalap sapa kanjeng nabi hu ing Usamah wal Hasan lan Hasan padha putune tapi sing situ putu pupon fa yaqulu monggo dawuh sapa kanjeng nabi Allahumma du Gusti akhibbahuma mungkin demenakan panjenengan huma ingkaruni sinten Hasan lan Usamah kongen demenakan saling mendukung fa ini mongko satu min insun yukhiku hubduhuma demen sopa insun huma ing Usama lan Hasan
Qala Dawus bin Aimun an Ibn Barak qala akhbarana Ma'marun an Az-Zuhri akhbarani Maulal Usamah ngabarini ingsun sapa Maulal Usamah maula yaiku punokawan li Usamah bin Zaid marang Usamah bin Zaid nyeritani annal Hajjaj bin Aiman sak temene Hajjaj bin Aiman ibni Ummi Aiman kang dadi putrine Ummi Aiman wa kana lan ono sapa Aiman ibnu Ummi Aiman Aiman bin Ummi Aiman iku akho Usamati i akho Usamata iku dulure Usamah Usamah bin Zaid bin ngono li Ummi katui ibu e Usamah li Ummi katui ibu e Usamah wa huwa utawi Hajjaj nabani kumi mahwarahu ibnu Umar lam yutimmu ruku'ahu wa huwa utai Aiman iku rajulun iku wong lanang minal ansari kang sangka sahabat ansar faraahu mongko ningalihu ing Aiman sapa ibnu Umar ibnu Umar lam yutimma hale ora napa niku ora nyampurnaken sapa Hajjaj sapa Hajjaj ruku'ahu ing ruku'e Hajjaj wala sujudahu lan ora sujude Hajjaj ibnu Aiman sinten wa Aiman ge Aiman wa wa ta Aiman dutimna Aiman iku rajul min fara'a mongko ningali hu ing Aiman ana mukatan adal an hadid seketap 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 ngoten ya ngeten-ngeten iki niki wa wa sampean ulang kula ulang iki wonten sing dibuak panji wa wa utai Aiman iku rajulun wong lanang minal ansori kang sangka sahabat ansor dit koma faraahu mongko ningali hu ing Hajjaj boten teng Aiman teng Hajjaj faraahu mongko ningali hu ing Hajjaj sapa Ibnu Umar ibn lam yutimma hali orang nyampurna akan sapa Hajjaj atau Ibnu Aiman Hajjaj bin Aiman ruku'a ing ruku'e Hajjaj wala sujuda wulan sujud. Faqala mongko dawuh sapa Ibnu Umar a'id balenono sapa sira. Maknane ngeten. Walaupun tiang niku didemeni jeneng Nabi. Diparil niku didemeni Kanjeng Nabi. Nek ngelakoni salah ya diilingno. Contoh misalkan habaib. Kok misalkan jelas habaib jelas didemeni Kanjeng Nabi krono keturunan Kanjeng Nabi. Tapi kalau salah nggih diingatkan mboten dijarakan mboten Nabi. Buktine Ibnu Umar matur dhateng Hajjaj a'id a'id lho. Hajjaj niku sinten? Hajjaj iku dulure Aiman. Aiman iku Aiman iku putrane napa putrane Ummu napa Aiman niku putrane napa Ummu Aiman wa kana Aiman bin Aiman iku akho Usama dadi Aiman iku dulure Usama berarti Hajjaj yo putune sinten Zaid Zaid niku tiyang sing didemeni diangkat anak kalih Rasulullah bismillahirrahmanirrahim wa bihi qala wa haddatsani qala abu qala dawsaba abu abdillah wa haddatsani sulaiman bin abdurrahman qala haddatsani al-walid bin muslim qala haddatsani abdurrahman bin namna nabana bin ibn namirin an az-zuhri qala haddatsana qarmalatu maula usama ibn zaid annahu bainama huwa ma'a abdillah bin umar idkhala al-hajjaj bin naman nabani ku annahu insa'na haddatsani kharmalatu kharmalah maula usama ta anu insa temene kharaga nabani ku taras kelakuan bainama huwa in dalam waktu ni utawi kharmalah iku ma'a abdillah bin umar serta ni ibnu abdullah bin umar idkhala in dalam waktu ni manjing sapa al-hajjaj ibnu aiman falam yutimma mangkora nyampurnakan sapa hajjaj ruku'ahu ing ruku'e Hajjaj wala sujud lan sujud Hajjaj faqala mongko dawuh sapa Ibnu Umar a'id balenono sapa sira falamma walla qala li falamma walla mongko man hada qultu amal sallallahu rahmanir rahim
قال فقال ابن لو رأى هذا لأخبه فذكر خبه وما ولد أم أيمن. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما نبنيك بقال لي نبنيك. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ولى منك أريكالني منكر صب حجاج قال منك مجاب لما رأيسن صب نمر من إكو صب هذا أتوي إكي. قلت جواب صب إنسان الحجاج بن أيمن إكو حجاج بن أيمن ابن أمي أيمن. فقال منك دهو صب ابن أمر لو رأى لمن نغالي hada ing iki wong sapa Rasulullah dosane Allah sallallahu alaihi wasallam la ahabbahu yaqin tumman sapa Rasulhu ing hada utawa ing Hajjaj. Fadakara mongko nutur sapa Ibnu Umar khubbahu ing napa niku bismillahirrahmanirrahim. Fadakara mongko nutur sapa napa niku bismillahirrahmanirrahim sapa bahwa napa bismillahirrahmanirrahim kepada karo mongko nutur sapa kang sapa sinumar khubbau ing demene Kanjeng Nabi wa malan ing barang waladatu kang lahiraken hu ing masapa Ummu Aiman. Ummu Aiman bismillahirrahmanirrahim babu manaqib Abdullah bin Umar utawi kenerangkan manaqib Abdullah bin Umar Khattab radhiyallahu anhuma. Abil qala hadatsana Muhammadun qala hadatsana Yaqub bin Nasr qala hadatsana Abdul Razzaq an Ma'mar bin Mizri an Salim an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala dawasaba Ibn Umar kana nasaba rajul wa lanang fi hayatin nabi indalum kesange Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ida ra'aykun alikan ningali sapa rajul ru'ya ing impen qasaha mongko nyeritakaken sapa rajul ha ing ru'ya salah Nabi ngedasai Kanjeng Nabi hadamana itu mongko arab-arab sapa insun an aro ing yadu ningali sapa insun ru'ya ing impen aku suha nabani kang bakal nyerita akan sapa insun ha ing ru'ya ala Nabi ngedasai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kuntulan ono sapa insun iku rajulan iku wong lanang ajabakang bujang kang ora kawin kang durung kawin ajabakang bujang wakuntulan ana sapa insun ku ana muturu sapa insun fil masjid nil masjid ala ahdin nabi dalam mongso njeng Nabi sallallahu alaihi wasallam para itu mongko ningali sapa insun fil manami indan turu ka ana malakaine kaya kasak tene malaikat loro iku akhoda ningalap sapa karni insun kadaba mongko lumaku ta lumo sapa si malakaine bi kelawan gawa insun ilan nari manang neraka fa idaya mongko utawi annar iku matwiyatun iku den lempit kata yilbiri kaya den tutupi den lempit den lempit di sumur wa idalaha lantumatan kuatwi annar kornani anabani utawi sumuluru timbangan ngarepe kakorna yilbiri kaya sumulu sumuluru ni sumur wa idabia lantumatan ku indalam annar nasun utai menungso kot aroh tungkang teman-teman suruh sapa insun hui ingnas wajal tu mengkotu mandang sapa insun iku akulah teman-teman akulu mahana pengucap sapa insun a'udhu nyuan raksa sapa insun billahi kelawan Allah minan nari sangkan raka a'udhu billahi nyuan raksa sapa insun billahi kelawan sangkulan Allah minan nari sangkan raka falakiyahuma mengkata temuhuma ing malakani sapa huma ing malakaini sapa malakun wong lanang akhar kang guna pakola mongko muja sapa malakun akhar lima ra insun lan turu'a ora den reksa sapa siro lan turu'a ora bakal den reksa sapa siro ngomong ngoten terus akhirnya faqasas tuha mongko nyerita akan sapa insun nabaniku bismillahirrahmanirrahim ha ing ru'ya ala khafsata ing atasi dewi khafsa adi'i khafsa nu adi'i bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah.
Gini-gini seketep. Aco lan turu angge ketep-ketep. Tasamal lan turu angetan nggih. Nggih, tulisane ro nggih. Aco manane aco direksa lan turu a lam turu lan turu ora bakal den wedekaken. Rauk dari raukun kan. Ora bakal den wediaken sapa sira wedi-wedi. Ora bakal wedi sapa sira den wedekaken sapa sira. Ngoten. Mboten teko. Ayo nggih, mboten raukun dari kata wedi nggih, mboten ngrekso. Bismillahirrahmanirrahim. Faqasatna mongko nyeritani ha ing ru'ya sapa khafsatu khafsah. Ala nabi ngatasi kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam waqala mongko dawuh sapa kanjeng nabi nikmar rajul sabagus bagus rajul sapa wong lanang Abdullah utawi Abdullah laukana yusalli minal laili lamun sono paniku bismillahirrahmanirrahim laukana lamun salat sapa lamun ono sapa Abdullah iku yusalli ku salat sapa Abdullah minal laili sapa wongi sak bagus-bagus sing wong lanang ku Abdullah pemeneng ditambahi salat wongi umpama salat umpama iku salat wongi kala dawuh sapa Halimun Salim bakana mungko ono sapa Abdullah Abdullah iku layanamu ora sari sapa Abdullah minal laili sangka wengi illa qalilan kejaba napa ing dalem wektu kang titik ing dalem ya apa iku kejadian kejadiane wonten ba'da dalika setelah Kanjeng Nabi ngono iku dawuh Abdullah sak bagus-baguse wong lanang nek gelem salat wengi mari ngoten Abdullah wis ndak patek turu dalu salat ngoten setelah dipunaturi kalih Kanjeng Nabi ngoten menika. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Wa bihi qala haddatsani Yahya bin Sulaiman qala haddatsani Ibnu. Allah, Yunus sangko Yunus an Zuri sangko Zuri an Salim bin Amr bin Umar an akhi an ukhti sangko dulure Ibni Umar rupane Khafsata Dewi Khafsah wa anna Nabi sa'dene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala iku tau sapa Kanjeng Nabi lah marang Sayyidah Khafsah inna Abdullah sa'dene Abdullah iku rajul wong lanang salihun kang saleh bab manaqibi Ammar warana krana rajul sing saleh kali Sayyidina Umar ndak oleh masuk nang politik tenang sa. Bismillahirrahmanirrahim. Abi qala haddatsana Yahya bin Sulaiman wala haddatsa Ibnu Wahab an Yunus an Zuri an Salim Amir Umar. Pundi bab manaqibi Ammar wa Qudayba udai kitab nerangaken manaqibi Ammar wa Qudayba radhiyallahu anhuma. Abi qala haddatsana Malik bin Ismail qala haddatsana Israil an al-Mughirah an Ibrahim an al-Qamata qala tawasab al-Qama qadimtu taqasaba insan asyama insan. Fasallaitu mongko salat sapa insun rakaatane ing rong rakaat. Summa qultu nuli ngucap sapa insun sinten sing ngucap al-qomah. Allahumma tuqisti yasir mugi melana paniku napaniku ana gampang akan panjenengan. Li kadu insun jalisan ing wong kang membarengi lungguh salihan kang saleh. Fataitu mongko teka sapa insun kauman ing kaum. Fajalastu mongko lungguh sapa insun ilaihim na jumlah kaum. Faidah syaikhun kerja mongko temetan iku wong tuwa kerja kang teman-teman wis teka sapa syaikh. Hatta jalasa sehingga lungguh sapa syaikh ila jambi marang sandingi insun. Kultu ngucap sapa insun man iku sapa hada utaiki. Kalu ngucap sapa kaum Abu Darda iku Abu Darda. Kulta kultu mongko ngucap sapa insun ini saya temani insun iku da'utu ikun dungo sapa insun Allah Allah ayu yasira ingin tong gampang akan sapa Allah likatu insun jalisan iungkang bareng lunggu salihkan kang salih fayasam fayassara kali nabani nabani bismillahirrahmanirrahim nabani kum bismillahirrahmanirrahim kalu abu darda kultu ini da'utu Allah yasira li jenuh nabani kum fayu nabani kum tak sampan mana bukan? Ayah siroli terus jalisan solihan terus fayas sarokang ni.
Qultu man hada. Ataitu qauman fajalastu ilaihi. Terus qultu ngucap sapa ingsun man hada. Qalu Abu Darda. Faqultu inni da'atullah an yasyura li jalisan salihan. Fayassaraka mongko gampangaken sapa Allah ka ing sira sira sinten sira Abu Darda limarang ingsun. Qala dawuh sapa Abu Darda mimman anta mimman utiku sangka endi anta utawi sira. Kultu ngucap sapa ingsun ing napa napa niku sinten sinten alqomah min ahli kufate sangka ahli kufah. Qala dawuh sapa Darda awalaisa indakum ana ta ora ana iku dalam sendinge sira Ibnu Ummi Abdin napa niku inane anake Ummine Abd sahibun alaine kang duwe sandal loro wal wasana bani wal wisana bawa wal wisadi napa lan bantal wal mutaharati lan napa niku bismillahirrahmanirrahim wal wisadati napa niku bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Napa niku bismillahirrahmanirrahim. Ummu Abdin sahibun na'laini kang anduweni napa? Napa niku sandal lan sandal loro. Wal wisadi lan dantal wal mutaharati lan napa niku lan bi isbatil ha'i. Nggih. Wa kasir mim. Bismillahirrahmanirrahim. Sahibun na'laini wal wisadilan bantal wal mitharatilan napa napa niku wali abi nahawi bi bariha nggih wal mitharatilan napa niku napa niku napa niku bismillahirrahmanirrahim. Panggonan senapa atau wadah sesuci. Karena apa napa sih? Yaiku ngeladeni Rasulullah. Ngeladeni napa? Ngeladeni noto sandali, ngeladeni noto bantali, ngeladeni napa? Noto tempat atau wadah sesuci ini. Ini karena apa? Walhasil tiang niku khidmah datang Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Afikum alladhi ajarahullah minasyaitan. Nggih. Afikum ana ta iku ing dalem sira kabeh alladhi utawang ajarahu kang nyelametaken hu ing alladhi sapa Allah Allah minasyaitani sangka setan. Yakni ngersakaken sapa Abu Darda ala lisanin nabi ngatasi lisanin nabi ne jeung sang jeung nabi ne Allah sallallahu alaihi wasallam. Awalaisa fikum ana ta ora ana iku ing dalem sandinge sira kabeh sahibi sirrin nabiyyi kancane wong kang duweni rahasiane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alladzi la ya'lamu ahadun alladzi rupane rahasia la ya'lamu kang ora weruh sapa ahadun wong suci ghairu saliyane sahib summa qala nuli dawa napa sapa durdada napa niku bismillahirrahmanirrahim. Summa qala nuli dawa sapa Abu Darda nang alqamah kaifa yaqra'u kaya hal kaya apa yaqra'u maca sapa Abdullah Abdullah sinten Abdullah bin Mas'ud ngaca ing napa wal laili idza yakhsha faqara'tu mongko ngucap maca akan sapa insun alinga sidarda wal laili idza yakhsha napa niku wal laili wan nahari idza dajalla wal zakari wal unsa tetu wa ma khalaqa zakara wal unsa tapi wal zakari wal unsa. Qala napa niku dawuh sapa si Abu Darda wallahi demi Allah
Laqad aqra'ani, yakti teman-teman wis maca akan isun ha ing ayat sapa Rasulullah tusane Allah sallallahu alaihi wasallam min fihi sangko tutuke Kanjeng Nabi ila fiya marang tutuke malang sena wani kan marang-marang mulutku utawa malang napa marang-marang enowo napa kang yes tutukku utawa mulutku maksude musyafaha. Bismillahirrahmanirrahim. Qala haddatsana Sulaiman bin Harb qala haddatsana Abu an Mughira an Ibrahim qala haddatsana Ibrahim dhaba tawan ruma wanan lunga ata lunga sapa alqamatu alqama ila sami marang sambala madakhala mangkarikan ni manjing sapa si alqama asabal masjid ai masjid qala mangko dawu sapa alqama Allahumma tuqis yasir mugi ngembangaken panjenengan likadhe ingsun jalisan ing konco lungguh salihan kang saleh jalasa mongko lungguh ilayya marina baniku ilayya jalasa mongko lungguh sapa sinten sapa alqamah ila Abi Darda marang Abi Darda pokala mongko dawuh sapa baniku pokala mongko dawuh sapa Abi Darda mimman anta mimman iku sangko sapa anta ta sira qala jawab sapa alqamah min al-qubah di sangko al-qubah qala dawuh sapa si Abu Darda alaysa fikum ana ta ora ana iku ing dalem sira kabeh au minkum sangko sira kabeh saki bisri wong kang duweni rahasia alladzi la ya'lamuhu kang ora ngerti hu ing sir sapa ghairuhu liyane si sahib yakni ngersakaken sapa si sinten Abu Darda Hudzaifah ta ing Hudzaifah qala napa niku jawab nang ngucap sapa si alqamah qala ngucap sapa qultu ngucap sapa sin bala nggih qala dawuh sapa Abu Darda alaysa fikum anata iku ing dalem sira kabeh au minkum utasangga sira kabeh sapa ladhi wong ajaizrahu kang nyelametaken hu ing alladhi sapa Allah Allah ala lisani nabi ngada selesai nabi ni Allah sallallahu alaihi wasallam yakni ngersakan sapa napa niku Abu Darda min nyelametaken min syaitan sangka setan yakni ngersakan sapa Abu Darda amaron ing amr kultu ngucap sapa insun bala iya qala jawas dawu sapa Abu Darda qala dawu sapa Abu Darda alaysa ana ana ta urana iku fikum ing dalam syuraka wa minkum ta sangka syuraka be saki bisiwaki wong kang duweni napa niku siwakan wal wisadilan bandal wasirur nabanikum bismillahirrahmanirrahim wasirur nabanikum namja rahasia wasirur nabanikum nabanikum wasbalat wasirur lan naba lan rahasia tak sampan sirur naba sawat kan sirur ini rahasia wasirur lan rahasia. Bismillahirrahmanirrahim. Termasuk wau kan sesuci padane tem alat madharu niku iso nggo alat sesuci atau wadah suci monggo lho saged siwak termasuk siwak barang niku. Termasuk napa sih siwak. Bismillahirrahmanirrahim. Napa niku bismillahirrahmanirrahim. Ya ni amma qultu bala qala nasakhib siwak wal wisadilan bandal awis surut rahasia. Kala jawab sapa alqamah bala angge kala ngucap sapa si Abu Darda kaifa kana khaliqa ya ono kaya ono eh kaifa khaliqa ya apa kana tinumu sapa eh kana ono ono ke ono sapa Abdullah ibn Yaqra maca sapa Abdullah mas wal laili idza yasha wan nahari idza jalla ila idza jalla qultu ngucap sapa insun wa zakari wal unsa qala jawab sapa Abu Darda qala dawu sapa Abu Darda mazala biha ula murakin sir kinjir bi kelawan sen ya sapa ha ula mungkin wong akeh hatta kadu sing kok parek-parek sapa ha ula yastanziluna niku nggonaken napa niku yastanziluna niku napa niku bismillahirrahmanirrahim kan sik tok yastanziluna ni an syai'in napa niku amri napa niku nurunak mesti mesti amri mano an syai'in sami itu yastanziluna niku amri nurun no sapa si kaum haula ni insun an syai'in sangko suwici-wici sami itu kang rung sapa insun ing syai' min rasulillah sangko utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Nama Nabi sangka sang jeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babu manakibi
napa niku alhasil mereka pengin apa menono napa kula nurunaken ya macakno macakno sing sangka Kanjeng Nabi nyeritakno sangka Kanjeng Nabi babu manaqibi Abi Ubaidah al-Jarrah napa niku bismillahirrahmanirrahim napa niku bismillahirrahmanirrahim utawi iki nerangaken manaqibi Abi Ubaidillah, Abi Ubaidillah. Kene iki sinten? Napa niku yo Ibnu Jarrah kan dadi putrane Jarrah. Terus napa Kang sampean? Ana tulisane niku ra dzat ba niku. Mboten enten. Namo niku tok. Ongge. Nama mana kibi Abi Ubaidillah bin Jarrah ngoten tok? Hah? Mboten enten roh dot ba Allah taala. Mboten. Rodia. Lah nggih mulane kok. Niki kok rodo mulane kula wong kok nopo ngoten. Mesthi ni Rodia nggih. Wonten Rodia niki sampeyan terus niki. Nggih pun bismillahirrahmanirrahim mabire qala qaddasana Umar bin Ali wala hadasana Abdul Allah qala qaddas Khalid an Abi Kilabah taqala tazu Abi Kilabah hadasani Anas bin Malik anna Rasulullah ta'ala dusani Allah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawu sebanjung Rasul inna li kulli ummatin satamani ku di saben-saben umat aminan wong kang ten berjaya wa inna aminana satamani wong kang ten berjaya kita ayatul ummah eling eling ummah iku Abu Ubaidillah Abu Ubaidah bin Jarrah iku Abu Ubaidah bin Jarrah amilan qala hadatsana muslimun ibrahim qala hadatsana zumba annabi sa'a an sirata an hudaybah radhiyallahu anhu qala dawu sa'a hudaybah qala dawu sa'a annabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li ahli Najran marang ahli Najran penduduk Najran la ba'atsanna yakti ngutus teman sapa insun yakni ngersakan sapa kanjeng Nabi alaikum ing atas sira kabeh aminan wong kang den percaya haqqa aminan kelan sak temene den percaya wa asyrafa mongko arab-arab sapa sabu bi rabbira sahabat kanjeng Nabi arab-arab no arab-arab den utus Fabasa muka ngutu sapa kanjeng Nabi Ubaidah radhiyallahu anhu Babu dikru Musa bin Umar Udai bin Nudur Musa bin Umar Babu manakib al-Hasan wal-Husain Dan nerangkan manakib Sayyidina Hasan wal-Husain al-Husain radhiyallahu anhu maqala Dawa sapa Nabi Jibar Nabi Jibar An-Nabi Radha Sapa Abu Rah Anaka meluk Mu'anakah meluk sabana sabaan Nabi kanjeng Nabi Al-Hasan yang Sayyidina Hasan Wabila kala gadda Sadaq katung kala Dasan Ibn Uyana kala gadda Abu Musa Al-Hasan Sami yang urmu sabah Hasan Sabi Bakra yang Abba Bakra Sami itu urmu sabah Hasan Al-Nabi yang kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Alal mimbar yang ada si mimbar Al-Hasan Wadai Hasan Iku ila jambi marang Sandingi kanjeng Nabi yang duru ilan nasi halin ningali sapa kanjeng Nabi ilan nasi marang menungso maratan kelawan seambalan wa ila ilan marang Sayyidina Hasan maratan kelawan ambalan wa yakulan tawuh sapa kanjeng Nabi ibni hada sayyidun utawi anakku anak ingsun hada kang iki putu diarani anak ila bapa iku sayyidun iku bakal dadi penggede ta Gusti wa la'allallah mbok menomono sapa Allah ajuslihan iku yen dong bagus sapa Allah bihi kelawan ibni hada baina fiataini dalam andaran yang berong bebendan sing paring pertentangan minal muslimina sangka biro pur muslim temenan agar Sayyidina Hasan dami akan kelompok Suriah dan kelompok Madinah dengan turun dari tahta supaya tidak jadi pertempuran antara tiang muslim wa bila qala hadatsana musaddadun qala hadatsana al-mu'tamir qala dawasa mu'tamir sami tu abi ngurumu sapa nabi bapak izin qala qala dawasa abi
حدثنا أبو عثمان أبو عثمان عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما أن النبي سأل من سكن كنجر النبي صلى الله عليه وسلم أنه إن سأل من كنجر النبي كان أنا صبا كنجر النبي يقول يأخذ غلام صبا كنجر النبي هو إن سنتن أسامة والحسن الحسن ويقول دعوة صبا كنجر النبي اللهم إني اللهم يا الله إني سأل من إنسان يقول خب ما يقول من صبا إنسان هما إنكاروني فأحبهما مكن مكن دمنكن بنجنان هما إنكاروني أو كما قال أطاق يؤلت وصف كنجن نبي وبيلي قال حدثني محمد بن حسين بن إبراهيم قال توسق محمد حدثني حسين بن محمد قال حدثني جرير أن محمد أن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أتيت تنتكا أكن صف عبيد الله بن زياد تنتكا أكن صف أبو عمد تنتكا عبيد الله بن زياد تنتكا أكن صف عبد الله بن زياد برأس الحسين بن علي kelawan mustaqani Husain bin Ali setelah dipenggal napa dipun dugekaken datang Ubaidullah bin Ziyad faju ila mongko den dadekaken apa raksun fitas den ing dalam botol wadah faja'ala mongko tumandang sapa si Ibnu Ziyad iku yang kutu iku ngepuk sapa sik nanti sirai digepuk iku yang kutu iku ngepuk sapa si Ibnu Ziyad waqala lan ngucap sapa si sekedok waqala dawu sapa ngucap sapa Ibnu Ziyad fi husnihi in dalam bagusi Sayyidina Husain say'an in swijiji faqala mongko dawu sapa Anasun Anas kana ono sapa si Husain Sayyidina Husain iku asbab serupane wong akeh bi Rasulillah kelawan utusane Allah sallallahu alaihi wasallam wa kana lan ono sapa Husain iku mahdhuban ten wetel ten werna bil wasmati kelawan napa andeng-andeng maksude ya to ono andeng-andeng irenge ngoten kados jin Nabi bismillahirrahmanirrahim. Lho sinten akhire nggih krana piyambake ngoten niku jahat ngoten niku nggih napa niku bismillahirrahmanirrahim Ubaidillah bin Ibnu Ziyad bi Rasul Husain akhire dibubuk akhire Ubaidillah bin Ziyad nanti akan dibunuh dengan dipenggal kepalane kalih sinten kalih napa niku kalih napa niku Ibrahim bin Ashtar. Jadi wong mateni Sayyidina Husain dengan menggal kepalanya mboten jane sane sing piambak ditekani, piambak namun ditekani. Akhirnya sinten? Wonika Ubaidullah bin Ziyad binjing setelah itu terbunuh dengan dipenggal kepalanya dan setelah dipenggal sak konco-konco dipenggal. Jadi wong biyen masyaallah nggih dipenggal-penggalan ngoten. Dipenggal dikumpulno nang ngarepe pemimpin. Mboten dijarno nglundung, mboten dijepek sebagai bukti bahwa saya telah memenggal. Kan saya mbara kadang-kadang sapa sing menggal. Dideleh sirai wong akeh koncone Ibnu Ziyad niki sing biyen saat waktu Sayyidina Hasan tau ngepuk. Nggih. Niku akhire ana ula tiba-tiba lewat di kepala-kepala itu masuk datang cangkeme sinten wau niku Ubaidillah bin Ziyad masuk teng irunge melba melbu medan metu menunjukkan napa menunjukkan itulah balasan wong sing sing zalim. Bismillahirrahmanirrahim pun wa kana napa niku asbab bi rasul wa kana mahdhuban bil masma iki wal hasil Sayyidina Husain iku paling serupa kalih Kanjeng Nabi. Abi qala hadatsana Hajjaj bin Min'al qala hadatsana qala barani adin qala tawassafa adi sami tu ngurung sapa insun al bara ing bara radhiyallahu an qala tawassafa bara raitu ningali sapa insun an nabi ing Kanjeng Nabi wa sallallahu alaihi wasallam wal Hasan bin Ali utawi Hasan bin Ali iku ala atiki ngatasi pundake Kanjeng Nabi ya kulo kali dawa sapa Kanjeng Nabi Allahumma tu Gusti ini satemesun iku khibu demen sapa insun hu ing Hasan
fa'akhibau mungkin demen akan panjenengan hu ing Sayyidina Hasan wa bihila kuala hadasana, maka orang sama suka sama Sayyidina Hasan karena ngalah itu tadi, mau ngalah gampang disenangi. Abi kala kata sana abdanu kala abarani Abdullah kala abarani Anaba Amr bin Sa'id ibn Abi Husain an Nabi an ibn Abi Mulaika an Uqbah bin Haris kala dahus Abu Uqbah ra'aitu ningali Abu Insan Abu Bakr ing Abu Bakar radhiyallahu anhu wa khamalan bawa Abu Bakar Al Hasan ing Sayyidina Hasan wa wa khali utai Abu Bakar iku yaqulu dawu sapa Abu Bakar bi abi temeh bapa insun syabihun utawi Sayyidina Hasan iku syabihun nyerupani bin nabi kelawan nabi demi bapakku Sayyidina Hasan iku nyerupani Kanjeng Nabi laisa syabihun bi ali ora ono sapa ta sampean syabihan apa syabihun kan syabihun walaisa lan ora ono apa syabihun napa niku serupa bi Ali lan kelawan Sayyidina Ali. Dadi guyon kali iki padha mbahe iki nek padha awakmu li. Ya. Wa Aliyun khali utawi Ali ku ya tahaku iku guyu ke Sayyidina Ali. Diomongi iki ndak padha mbek kowe iki padha jeneng Nabi gitu. Guyu. Bismillahirrahmanirrahim. Andazana Yahya bin Mu'awin napa niku niku bin Ma'inin. Wa sadaqatulan sadaqa qala dawa sapa karuni Yahya lan sadaqa ahbarana Muhammad bin Jabar an Syu'bah an Waqidin an Abi Zangga bapak Waqid an Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala dawa sapa Ibnu Umar qala dawa sapa Abu Bakar irqubu nginjen-nginjenno ngrekso terserah sapa sirka bi Muhammadin injin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ahli baiti dalam keluarga ni Umay injin Nabi Muhammad wa bi qala hadasan Ibrahim bin Musa qala abaron Isham bin Yusuf an Ma'arin Anzuri an Anas bin Qala tahu sapa Abdurrazzaq abaron Ma'mun Anzuri abaron ni nyeritani sen sapa Anas qala tahu sapa Anas lam yakun ora ana sapa akadun wong suci iku asban rupani bin nabi kelan kanjeng nabi bin al hasan bin ali tini bin hasan bin ali naam wa bi qala hadatsana muhammad bin bashir qala hadatsana gundarun qala hadatsana sa'd an muhammad bin abi yaqub sami'tu murum sa'd bin ibn abi nu'aym sami'tu murum sa'd bin abdullah bin umar wa sa'alahu lan taqan nabani ki sa'd nabani ku bismillahirrahmanirrahim sami'tu ibn abi nu'aym qala sami'tu abu abdullah wa sa'alahu anil mukhrimi nabani kulan dan takon sopo wa sa'alahu min ahli rabbi wa sa'alahu lan takon hu nabani kuhim Abdullah bin Umar sama itu Abdullah bin Umar sopo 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 wong lanang ya sopo wong lanang da'ono namun wa sa'alahu lan takon sopo wong lanang hu ing Abdullah bin Umar anil mukhrimi songkong kang ikhram Qala dawu sapa napa niku Syu'bah tu Syu'bah aksibuhu nyono sapa ingsun hu ing napa niku bismillahirrahmanirrahim hu ing napa niku ing muhrim yaqtulu hale-hale mateni sapa si muslim atubaba ing dubab faqala mongko dawu sapa Ibnu Umar ngeten ngarepe ana wong takon nggih napa niku wong takon dateng Abdullah bin Umar takon ya apa wong ihram iku mateni laler akhir dijawab kali Sayyidina Umar wonge pas ahli Irak ahli tempate Sayyidina Husain terbunuh dawene wae bener ahli Irak yasaluna ni dubab ahli Irak utawi ahli Irak iku yasalu takon sapa ahli Irak ni dubab sangko laler waqat qatalu lan teman-teman semateni sapa ahli Irak Ibna ibnati Rasulillah ing putrane putrine utusane Allah sallallahu alaihi wasallam waqala lan wis dawuh waqala ali wis dawuh sapa annabi kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam huma uta karune sinten napa niku karune ibnatulan ibnatu iku raihana napa niku bismillahirrahmanirrahim raihanataya yaiku wawangen ingsun wawangen ya wawangen loro ingsun minat dunia sangka dunia menjadi perhiasan dari perhiasan Kanjeng Nabi yang menyenangkan Kanjeng Nabi wallahu ta'ala bisawab.